Tuh, riwe arek jero apa ora mbok setel lho. Ya wis sak setel ya, Mas. Lah nek wis mbok setel arek ijik jero ya. Lah kirane nek isih jero kuwi tak pesenke ora kok piye ben cetek. Lah arep mbok pesen ke uruk kan nggo nguruki dasmu kuwi to, Tok. Lah jarene jero ya nek ben cetek ya duruk no, Mas. Malah arep ngurupi ndase piye to iki. Embuh to ora omongan karo kowe, malah marai mumet. Lha kuwi ya ndi, Mas? Arep mulih. Terah urung tak setel kok ora oleh jero. Lah aku nek mau ngomong urung tak setel ora unine kaya kombang. Anggur disetel sik sesuk arep mangkat. Oh iya, kan leme tak los. Walah, Ini alatnya tak jipuk. Alah, jabang bayi. Lagi setangnya dongkrak endi iki? Lho kan aku driji tak arep dongkrak. Iya lah, setangnya drak keri. Nah iki. Iki. Sian balok iki engko tak urung wis dadak jipuk neh iki. Nah, saiki wis pepak kabeh iki. Arek nyetel. walah, teko ngomah tas dadak keri barang iki. Yo. Wah. Lah rem iki mau ki rumah saku tak jesne. Lah kok iki ndengak. Wah, wis. Iya, Jindul. Sopo sing rem? Mosok to? Remin jegat dhewe. Sik tak ndangi sik. Wah, Lah kowe to Mas jebule? ngopo? Tak kira memedi lah rewe kejes dhewe tak kira. Jiko tas ki lho, tasku keri. Lah ngopo? Walah, aku nyetel rem Jarene wis mbok setel. urung kaya ana jero.